Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Krambil wayang klopo sugeng enjing sederek sedaya kadang sutresna budaya Indonesia khususipun wayang kulit. Sugeng pinanggihan malih kalih kula Andika Putra Anggara teng channelipun Putra Anggara. Nah, dina iki aku arep nge-review wayang sing bahan dasare saka botol plastik. Nah, kaya ngopo wayange? Mari kita lihat bersama-sama. Antasena Jogja. Iki tak cat kuning merga nek dicat emas gampang litek utawa gampang lotok utawa rontok. Bolongine nganggo solder. Iki cepet prosesnya mung sedina. Nek ngecate 3 dina. Iki dadine wis suwe lur. 2023-an. Nah, alhamdulillahe wayang botol plastik iki dadi karya limbah kanggo program Adiwiyata Mandiri SMP Negeri 7 Bojonegoro tahun 2023. Matur nuwun dulur-dulur ingkang sampun mirsani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.